Sekar arum mangambar ing ronanggono saling asih asa kelawan asuh jumbo endahing budaya Mars Wahyu Krida budaya kapiyarsa ya.
Nuwun mentineng Gusti Astawa. Wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Asih. Ingkang sampun hampabar kawilujengan, kebagas warasan, kebahagiaan. Tumraping panjenengan sedaya kalasan kula warabdi sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om awik nam astu namo buddhaya shalom. Om santi santi om. Salam waras salam rahayu wilujeng kagem kita sami. Saderengipun monggo kita ngaturaken sholawat salam wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang satuhu kita tenggo syafaatipun wonten ing yaumil kiamat. Allahumma amin. Saderengipun monggo kita samya manengku puja wonten ing ngarsa Gusti Kang Hamurba Hamasisa. Ugia sauluring gati tansah lulus ingkang sinedya lulus saking rubeda. Nuwun kula nuwun. Wonten ngarsanipun Bapa Pangarsa Dusun Bodian ingkang satu sinudarsana sagung para warga mengkahi wonten ngarsanipun sesepuh Dalapinispuh ingkang langkung mestudi dumateng pepoyaning kautamen satuhu pinudi pudi. Nuwun wonten ngarsanipun para ulama, para pandhita ingkang rinten kulawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Gusti wahyuning ilahi kinarya kebrating manembah ingkang satu lebda ing pitutur saha pana ing pamawas. Nuwun wonten ngarsanipun satriya-satriyaning nagari kinarya pandam panduming sagu kawula dasih ingkang satuhu kidul matan. Ladowi mboten kataropen dumateng keluarga ageng Bapa Bawa Yulianto Talasan Ibu ingkang wonten ing dalu kalenggan punika saweg bagya ulya. Katur sugeng papanggihan kalian keluarga ageng Wahyu Krida Budaya Bicil saking dusun Lamuk Kalimanggis Kecamatan Kaloran Kabu Paten Temanggung. Deninji lumarap sowan wonten ngarsa kalem Bapa Bawa Yulianto Talasan Ibu kinarya hamedhar nadhar nenggih beksa kuda kepak Wahyu Krida Budaya. Wonten dalu punika keluarga ageng Wahyu Krida Budaya satuhu nderek ngaturaken puja talapuji wonten ngasta Gusti Kang Hamurba Hamasisa. Mugia ingkang putra Raihan ingkang saweg sampun kawetakaken ingkang mugia saged dumados putra ingkang migu nani tumraping agami menggahipun nagari. Menggahi rerojening adicara beksa wonten ing dalu punika nenggih ingkang badhe kapiyarsa mekaten. Beksa ingkang kaping sepisan nenggih topeng ireng putri Jagat Riba WKB. Meniki beksa ingkang kaping kalih nenggih masal putra saking keluarga ageng Wahyu Krida Budaya. Handungkap beksa ingkang kaping 3 nenggih masal putri kanthi irah-irahan Pujang Hanong lamar Prabu Lono Sewandana Wini Suba. Salajengipun beksa ingkang pungkasan ingkang kaping 50 badhe kaaturan warok surup saking keluarga ageng Wahyu Krida Budaya. Binarung swara pelok slindro
Tanti Piranti Hase Santi Jaya Jaya Wijayanti Ugiya Jaya Haklaring Budaya Jawi. Nuwun nuwun matur nuwun.